Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok gangsal badhe memperkenalkan diri. Nami kula Retno Juliawati, Kula Resta Beni Feranti, lan kula Eka Yunis Jawati. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, kula Eka Yunis Jawati saking kelompok gangsal badhe ngaturaken pawarta babagan Megawati ora nyapres. Polisi senior PDI Perjuangan Taufik Kemas Selasa 4 Januari mratelake. Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mbok menawa ora arep maju maneh minangka calon presiden ing 2014 mangko. Sebab manut Taufik ing 2014 umure Megawati wis swidak 7 taun. Tumrap Taufik umur semono mau wis ketuwen manggunging calon presiden. Apa maneh yen ing pemilu iku Megawati nganti kalah maneh. Taufik sing uga garwane Megawati iki aweh praktikel lamun bijike calon-calon presiden ingkang mangkone bakal maju jroning pemilu saka generasi muda sing umure 40 nganti 50 taun. Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fazlizon nuturake, umpama bener 2014 Megawati ora arep peran dene putrine Soekarno iku tetep nduweni peran wigati kanggo nemtokake calon presiden ing 2014 mangko. Kondone politisi Partai Golkar Priyo Budi Santoso biji gagasane Taufik nguruk generasi muda nyalonake diri minangka presiden wujudake pemikiran kang becik. Kadidene politisi senior manut Priyo apa sing diucapake Taufik pasti wis dipikir kanthi mateng. Nanging tumrap Priyo 2014 isih suwe lan isih akeh kemungkinan kang bakal kedadian sadurunge pemilu. Cekap semanten berita saking kula. Mugi-mugi wonten manfaat kangge kita sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, kula Retno Juliawati saking kelompok gangsal badhe ngaturaken pawarta babagan negara butuh CPNS 806.000. Deputi Sumber Daya Manusia utawa SDM Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara lan Reformasi Birokrasi utawa Kemen Pan RB Ramli Nabaiho Selasa 10 Mei ngandharakake kebutuhan calon pegawai negeri sipil utawa CPNS 2011 ing Indonesia kang diajuake
marang pemerintah pusat meh tuntas. Nganti tanggal 9 Mei kandhane Ramli Nabaiho kebutuhan CPNS kanggo pemerintah pusat 1.444.000. Kanthi mengkono gunggu CPNS kang dibutuhake ing Indonesia ya iku 806.604. Sok mengkono kandhane Ramli Nabaiho kasebut sipate durung final merga kabeh mau isih gumantung marang sikepe. Menteri Pan-RB mangandikan kejaba kuwi tambahe Ramli. Kementeriane uga nunggu kewicaksane Menteri Keuangan gegayutan kang anggaran. Ramli aweh conto taun kepungkur gunggunge CPNS kang diusulake marang pemerintah pusat kapeksa disuda merga anggarane negara winates. Pemerintah ora kepengin anggaran pendapatan dan belanja negara utawa APBN mung entek kanggo biayai CPNS. Sebabe separo anggaran APBB kasebut ambles kanggo gaji CPNS. Cekap semanten pawarta saking kula, mugi-mugi wonten manfaate kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pamirsa, kula Rizka Fenevaranti saking kelompok gangsal badhe ngaturaken pawarta babagan KPK nitipriksa wonge Muhaimin. Ketua Partai Kebangkitan Bangsa PKB Lumajang Jawa Timur, Ali Mudori pekasen gelem nekani undangane penyelidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK. Magepokan kelawan anane praktek korupsi ing Kementerian Tenaga Kerja lan Transmigrasi Rebo 14 Oktober. Sakawise juru wicarane KPK Johan Budi Iskandar SP ngancam bakal mikut Ali merga wis diundang kaping pindho dening penyelidik, nanging dheweke tetep memara. Miturut Ali, tekane menyang kantor KPK mau atas inisiative dhewe, ngiras ngecek apa bener yen dheweke penyelidik tau ngundang dheweke. Sebab manut Ali dheweke ora rumangsa tau entuk undangan saka KPK. Ali disebut-sebut minangka staf khusus bayangan ing kementerian kang dipimpin déning Muhaimin Iskandar mau. Ali asring dadi maklar anggaran sing nawak-nawakke proyek menyang daerah transmigran. Tentu wae anggaran iku disunat luwih dhisik. Sawise cedak Muhaimin, uripe Ali malih gembyang. Omahe Ali ing Lumajang sing kawit cilik saiki dadi magrung-magrung. Mobil mewahe luwih saka siji. Pakartine Ali kang sok maklari proyek kawiyak saka KPK. Mikut para tersangka kasus belasan suap. Cekap semanten pawarta saking kula, mugi-mugi wonten manfaat kangge kita sedaya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.